Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channelnya Rafa Syafla vlogger desa asli saka dina iki karo mbok-mbok pake mbok delik ning dia. Ayo guys, sing badhe ningali sholawatan dina iki tanggal piro mbak? 5 tanggal 5 Senin malam Selasa. Senin malam Selasa langsung bengi iki sholawatan ning Wado Brangkulon. Aja lali ya guys ya. Mulane jam piro ya? Bisa tapi bar magrib ya padha. Ya. Yo, aja lali nekani ya guys ya. Iki pasti rame banget. Habib siapa? Habib Anis. Habib Anis Jakarta sapa nih? Ambek wawancarane karo iki guys. Sak Pandi ambek Cak Mandi, Bu Nabi. Oh, terjun tekan ya guys ya. Ya, aja lali kok pergi tinggali ya guys. Cak Pandine kok mojo kerto. Sip. Tapi aku gak iso nganu guys, gak iso nyuting panggungnya kono aduh buah kole kalau wagi gak kole wakih guys mau ini enak bakul pentol enak bakul apa emang yuk? Pentol enak pentol mie ayam bakul dolanan kan wagi ya bakul dolanan SSN ya kan yuk enak sosis bakar buah kita kowe gak lho. Ngene. Kameramen ya? Heeh. Cepat guys. Bakule, bakule. Ya. Kan kene ae. Boleh jejer-jejer. Tas oteng. Iki truke sapa iki? Ditumpaki. Wes. Iki truke sapa iki dono Pak Dewi iki? Opo gratis? Ane sapa iki dono kok gratis? Hei iki. Bunda Jamila. Galon nih. Jare tandukne iki. Kok ketoki panggonge? A few moments later. Oke guys, ngono wae ya video kali ini aja lali nekani sholawatan ning Wado Brangkulon. Malam ini habis isa ya. Ono cak sapa yang mau? Cak apal aku ya, Cak Pandi. Habib Anis ya. Terus di sini Ibu Nabi. Ibu Nabi. Oke, jangan aja lali ditekani ya guys ya. Terima kasih yang sudah menonton Rafa Sa Vlog bersama